Bapak prangguling mungsuh bapak bentar bapak kaning aloko alah dalah durung sangon kulumaku dadak ana sadra ana adyabala ing ametuhe lawan lakuku mara kake kowe ngaku kowe sapa langsung ngendi baranmu takon lawan aku yo aku adyabala saka negara ngendi iki mau negarane Wangganapura. Wangganapura. Wangganapura apa sing sijine? Wangganapura sing kiwa. Wangganapura. Kowe sik, Dik. Aku mau ngendi? Tuk Sudama. Tuk Sudama. Ah, betul. Bali takon. Wadyabala saka negara ngendi? Aku saka negara kemau. Ngendi mau jenenge? Wangganapura. Wanggana, Waranggana. Wangganapura. Yo, dasar kepuranya to. Sopo jenengmu? Kowe durung sida ngaku. Oh iya. Aku sapa mau ya? Tuwenggung asaranku. Sapa? Jure aranku. Omongan ora cetha ki. Ora ngerti jenenge kok. Bali takon kowe sapa? Wah, takon karo aku. Iya. Wis aranku. Sapa? Iku sapa kowe? Sapa? Saya. Ora cetha, kowe ora cetha, yo ben. Duwe sedya apa dene kowe nyegat lawan aku kuwi. Sedya aku bakal goleki sing jeneng Semar Badranaya. Walah dalah. Nunggal karepmu ngarep ganggu anggonku duwe gawe. Kaki kuwi sumikira. Sumikira kok ngarep aku timbang. Tak untapke nyawamu. Asemi. Wani. Senggel senggel ayo. Padiake. Bantul. Senggel sisan. Padake bieh. Wani karo aku apamu sing tak wedeni? Babu apa? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene margane patimu Syalena Prapteng alis.